Mungkin bagi pemirsa yang sudah lama tidak pulang kampung ke wilayah Klampok dan Genjan akan sedikit berubah ataupun akan sedikit angkling ya. Karena apa? Di sebelah masjid itu, di kawasan sini itu sekarang ada banyak pertokoan dan juga warung-warung yang berjualan. Nah, ini kita mampir ke salah satu kedai milik si mbaknya ini. Mbak, pesen es teh nggih? Gangsal. Agem buke-buke sing ocek-ocek jagung niku. Mereka saat ini rame nggih, Mbak nggih? Nggih, alhamdulillah rame, Pak. Kata. Pertokoan-pertokoan kata sing dodolan. Nggih, baru niki, Pak. Oke, mampir. Iba kole yo akeh nggo kene iki jebule. Tak dohno, tak sepilno. Tak sepil kaya nggo kene iki lho. Nah. Ki Amit Mas. Walah bakule wis akeh mriki nggih jebule nggih. Mas. Ki warung Kedai Gemilang. Mbak Yuli. Ono es campur, ono rujak, macam-macam nggih. Oh, rujak spesial es puter. Iya. Oh, iki menune yo akeh banget ya. Ada geprek, ada bakso, ada bakso, ada mie, geprekan. Wis. Ada godres. Ada godres. Godres sak mono-mono gedene pirang ewu regane? 1000. Godres 1000. Iya. Godres 1000. Wis oleh es teh. Mbak matur nuwun lho, Mbak. Nggih, sami-sami. Buka jam pinten ngene iki? Tergantung, nggih. Kadang esuk, kadang awan. Pokoke ngeres gawean omah wis bar ngoten nggih. Iki dari kawasan Desa Klampok. Nah, iki mborongke es teh kanggo buke. Bu. Niki es teh. Allah. Amit nggih. Makasih ya, Pak. Nggih. Amin. Lemah teles mawon nggih. Napa niku lemah teles? Garing niki. Sing bales. Oh, unen-unen Jawa. Nggih. Lemah teles. Gusti Allah sing bales. Lah nek lemah garing. Gusti Allah sing bakal maringi. Oh. Iki balik ana unen-unene barang. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Lemah garing Gusti Allah sing paring. Oh, nggih nggih. Matur suwun nggih, Pak. Oh, jagunge nggih gudi-gudi nggih, Bu. Nggih. Oh, ngeten iki pun ditumbas bakul. Mboten, iki jane bakul lek. Oh, nggih, Pak. Nggih, sami-sami, Mbak. Oh, lah. Niki kalen jenengan besan lho, Mbak. Kowe nganak nomba lho. Niki mbok ngene iki ning ndi, Mas jenengan? Mbok lebokno teng napa? Teng TV, mangke saged ditingali karo leleh-leleh. TV-ne sahabat Al Arif Blora. TV-ne sahabat Al Arif. Ning RCTI apa-apa? Channel YouTube sahabat Al Arif Blora. Ini sayup-sayup kita dengarkan azan. Nanti akan mampir untuk melaksanakan sholat luhur juga. Ini karena lokasinya itu dekat dengan masjid. Bu pamit riyen nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, amin. Nah, itu masjidnya di sana itu. Asyhadu an la ilaha thank you.
setelah tadi kita melaksanakan sholat luhur, petualangan ini kita lanjutkan. Kita menuju ke kawasan Boleran. Sudah sampai di kawasan Boleran ini, ketemu adik ini berdua. Oh, namanya siapa dek? Namanya siapa? Nadira. Dek Nadira. Nah ini? Alip. Alip. Oh, ini adiknya. Ini adikmu? Adik tante. Oh, keponakan. Maksudnya itu loh, maksud aku anak adiknya, bu anak. Anak-anak ini. Adik tau gak nih? Adik ini aku segede kok. Jadi kakak. Jadi kakak ya kamu ya. Oh. Nah ini ada yang ngopeni kambing ini ya. Ini bapak ngopeni kambing? Ngopeni kambing. Oh, ngopeni kambing itu apa nih mas? Oh, temuannya kata. Panang sedanten ngeten niki nggih. Panang loro siji. Jeneng iki wedok. Mbak Suwut, banyu kok dibuak-buak ngono cah? Ge kajem. Ketek kok murah banyu kene? Murah pas banyu. Banyu was. Oh, nek daerah mriki toyone gampil. Iki Mbak Suwut ngantek banyu di siram-siramno ben adem ngoten nggih. Ben gak bledok nggih. Karena murah banyu kok kene iki, nggo nyirami tanam-tanaman, nyirami nongko, nyirami gedondong, nyirami pelem. Panen apa niku, Mas? Oh, panen jambu. Jambu napa niki nek ngarani? Jambu air. Oh, ini jambu air, sedulur. Oh, cocok kita nih mergi gitu. Manis suara mas. Sedap. Oke mas. Walah kita cocok banget linggih kene. Karo leyeh-leyeh. Abene ana sing tayup. Karo ganyang jambu. Jambu. Mantap sekali. Oh iya, ini jamunya segede-gede ya pas ini ya. Jamunya karek nggayoh ini. Yo, apa jenengnya? Pendek-pendek banget ini ya lo. Iya jambu. Jambu air. Gistur iki arep ngicipi apa jenenge jambu air. Semar ngerim. Seger sih, cuma enggak begitu manis. Mungkin karena masih ijo, masih ijo. Mungkin nek sudah merah, pasti manis. Cocok karo hawane, cocok karo cuaca nih. Hmm.
dosa bengak-bengok ae. Jambu nggo genepi pelembar hujan enak, Mas. Wong ngono ya, Lek. Ya iku. Walah, lah iki mau oleh jambu. Iki dipenakno lek suwut pelem. Oh, walah iki iso dirujak tenan iki ya, Lek. Ati-ati lho, Lek. Iso menek apa ora, Lek? Aku ora iso menek. Gotek lho, Lek. Gotek. Oh iya, peleme wis gedhe-gedhe. Oh, iki ana apa jenenge iki, Lek? Gedondong. Gedondong. Walah ya bener lek suwut gathok tenan iki ya. Iki mang jambune. Oh. Peleme gotek. Alah wis cocok banget. Loh, ini iki peleme. Oh. Dirujak wis seger. Seger awan-awan. Awan-awan kedondonge kae ya ana. Ya wis ngene iki. Adem ayem urip ning gone desa ya lek ya. Apa-apa karek jupuk, karek metik, karek emek, karek ramban. Sing penting tetep narima ing pandum dan jangan lupa bersyukur. Ngoten nggih lek nggih. Nah, ini pemirsa ya dari kawasan Boleran apa lapangan iki lek? Lapangan Boleran Dukuh. Dukuh Boleran lapangan Desa Jiken. Desa Jiken. Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Ya wis mungkin gitu dulu ya pemirsa. Konten kita tutup sampai di sini. Terima kasih, tetap semangat. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.